Halo, assalamualaikum. Ya, aku harap mau neng taman Pak Gura neng Tamsu ya. Kita yang ngenteni bis antri. Yo, bis antri. Neng Bian Bian Kong. Yo, Bian Bian Kong. Eh, masih pak? Kayak bis ya? Oke. Ojo. Antrian cek lah. Tipis e. Nek ngene iki. Nomere 876. Numpak bis iki. Nek ngene iki. Numpak bis nek ngene iki. Iki cek arepe mlaku ning taman opo? Tien Dengkong. Tien Dengkong. Ning jenen rumah Pak Gora pengen roh lah jaya kaya apa gini kaya api lah ngani kaya aku api rono disini yuk aku alhamdulillah kaya tekong gini wong gila neng gini lo neng Pak Gora Tien Lengkong kaya neng buri gila halo. Halo. Kayak yang buri kayak lo. Halo Titi. Aduh. Aduh Pak E. Titi. Halo. Assalamualaikum. Kalau ngarep kalau. Gini. Gila. Sing di golek iki. Tien Lengkong. Tapi lo sih, tapi naik kuda gitu. Kapan? Gua HP dong. Bibi pun punya minyak. Kini lepas musim apa sih bunga sakura luwe HP ya. Kini bunga kembangnya. Ngesor kae. Dadi luwe apik suasanane. Iki kaya ngene iki ngene. Ki Tien Lengkong iki ya iki. Pengin roh ya apa ngene iki. Jebul meger kaya ngene iki. Yes. Marem lah iso roh ngene. Iso roh kene. Iki kaya ngene iki. Kok pengen drok ning dhuwur neh ya. Gila suasana nih, neng tiang Lengkong, kira wis neng dhuwur iki. Lagi. Ki ngarep iki tiang Lengkongnya. Lah, nah, ki rumah Pak Gora. Tapi ki sing ora neng Taichung apa nih? Cita ya. Meski kayak yang ini ki. Suasananya tapi ini sepi. Ini dino sepi mereka ini anu kembang sakurane ini yang ngesor kayak nggak mekar ngurung wayai. Jadi ini ya sepi ini ki. Syukur kau yang ini ki. Ki ya wah ini buang ram. Rubuk ini. Seperti ini tempatnya di dalam. Ini tempat sembahyangan sebenarnya. Tiang Lengkong. Yang ini di bawah. Seperti ini suasananya. Sangat sunyi, sepi. Nih, si masnya lagi foto-foto. Nah. Ini keadaannya Tiang Lengkong. Kayak si budanya seperti ini. Oke, pengunjung untuk masuk. Pendelok situasi, ya aku tak munggah nih. Sing dhuwur kae, wah tanggane jauh kae. Kaya apa dhuwur ngene. Ku yo pengen roh. Di sini jero kaya apa?
Kayaknya oke wong ya. Teko puncak iki. Iki lho omahe Sung Gokong yo ngene iki. Lho ning jaba suasanane kaya ngene iki lho. Nek kon jaba. Iki ndelok kok pucuk dhewe iki. Ning dhuwur. Yo ngene iki. Tiang lengkong. Suasana nih. Kaya ngono kalau ngisor. Iki nyawang sor. Oke, aku jajal ngubengi iki. Kaya ngene iki. Angine banter wong. Aku kok arep kene wis. Wis ah, aduh. Nah, iki lho. Wes bali ning kene neh. Oke. Wes. Ala, wes kesel iki karek mulie lempoh wisan lho. Wes nek kene lho wong telu mehan. Wis penting wis seru ngene. Sawaya-waya karek marani meneh. Ayo ngono kae ngene ya. Sole wis sakurane anu rene. Oh, wis sakurane. Mekar kabeh no, apik gini ngene ya. Wis ngene sik. Iki kanca-kanca lek sir nyang Rimang, nyang Pagoda emang. Sampe mudune 7. Ing ngarepe 7 iki ana halte ne. Iki sampe ning mudune kene kayak munggah minggu iki bablas rono. Pas tiang lengkong wae jenenge. Ki ngenteni ning kene iki haltene. Ki haltene, ki haltene lek mule, kono lek haltene medun sing pas kene iki. Iki pas iki.